geger gawi Pandoro Toto Gadi Wisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana iki ana buta nggegilani Tweka Jungkring Salaka kita iku sapa ya Bathara Guru kowe wis kelangan kawasitan sabab kula ngerti marang sapa ora susah dadak takon jenengku lan asalku. Dagune aku teko kene arep njaluk panguwasa Jungkring Salaka iki. Peta apa kayangan disani karo dewa sing wis kelangan kawasitan para Jawata Sirbuta iki. Ana godhong iki Sembar iku kadang ono pangabaran kita ono Goncang kancing langit telap-telap katon lirik kencanging sang maweh gandrung dudu karepe di para Jawata padha ngurak marik bubar marga kalah kelawan Baratara iki Cundemanik Tadana
iki Jundemanik gamaning Bathara Guru. Iya. Jundemanik kowe gaman kang titen. Iso mbedake bener lan luput. Yen dibentakku luput tumawa marang dadaku. Yen aku bener kuwi kemarin aku bosok bidormu. Terus pun ya guru Kakang Narada wonten kelokan para Jawata sami kasoran lebet pusaka kula Jundamanik mboten tumama kepara sangsiya giris pangwonipun Baraha menika Kakang. Terus pundi Kakang Narada? Oh ngaten. Saking pamanggih kula inggih saged nyirep bromanggenipun Baraha menika namung para Pandhawa Adi Guru. Para Pandhawa inggih menawi ngaten ulun kedah njegur Kawah Candra Dimuka minta sara dhumateng Pandhawa Kakang. Langgih no. Mongko sinten ingkang njegur Candra Dimuka menika titah ingkang dosa Kakang. Lah kanten sumangga Adi Guru kados pundi? Yen kepengin slamet kayangane nggih kedah minta sara dhateng Pandhawa. Nang yen wedi darani dosa Aiwan kabeh saiki dadi salang-walang. Pripun? Waduh Kakang. Kawah Candra Dimuka ora suwe bosmu ndang nyemplung rono. Yen bosmu kae dosa, kuwi aja nganti adem. Nek nganti kuwi adem, tak sat cedhe lendutmu. Kakang Rada. Terus pun tadi guru kemutuk geni ning Kawah Candra Dimuka. Ha nggih kemutuk wong geni kok. Nang ngerjani hutan. Geni niku mesti ngoten niku mangkatalak ngoten niku. Terus punika Kakang Narada ulun jegur madaning kawah. Dadi nang penandang. Ampun sangguru iki ya di guru. Nek wani aja wedi, nek wedi aja wani-wani. Nyemplung dhewe aku ora melu-melu.
Duh para putraning wang Siraya hardeng driya Sayoga kang Daranasun anembang Sundari iki raos pandhakake para putraku Pandhawa ingkang padha suwan marang Kawah Candradinata sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu saha Kanjeng Ibu Madrim sembah kula kunjuk Rama saha Ibu bektila kunjuk Rama sembah kula kunjuk Kanjeng Rama Pandhu bapakku Madrim ibuku sembahku sungkem marang Pandhu bapakku Madrim ibuku iya nggih kabeh tutan ingsun tampa bekti nguluk padha sajarwa kepiye nalane dene kita padha semusul marang pun bapa iki nggih Pandhawa Pandhu bapakku mulane aku teko kene sabab aku nampa paukuman saka Bathara Guru nampa paukuman luput apa Werkudara aku diliputake jalaran wani gelar kawruh panunggal kawruh wong urip tekane temen nggih ing atase kawruh becik ginelar teka diliputake dening Bathara Guru kula pancen jamane lagi kaya ngono kuwi Pandhu bapakku iki pancen jaman kang ngumurake wong bener dianggep luput wong temen digawe cidra mula tinimbang urip ana donya rasaku mung dipaksa kudu nyemurupi kahanan kang ora adil halo wong aku sak kadang melu Pandhu bapakku ana kene wae durung titiwancine ya nggih ngambah ing kene kena ning kudu nganggo dalaning pati ora bisa mapan ana tanpa nggawa raga nggih mengkono iya nyatane iki bisa sira bisa meniki amarga saka keparing pulun Bathara Guru Bratasena yen ngono Bathara Guru iki ya klebu nylewenke wewenange meneh mbok menawa mengkono kula nadyan besok sira sakadang wis kapundhut dening Gusti kang nyipta jagat uga durung mesti bisa kumpul marang pun bapa lan ibu iki ya nggih sebab kabeh menungso mau bakal ngunduh marang tandurane dhewe-dhewe nggih Bratasena Dewara Suteng ulun den padha amarsudi Udyarja Sucarno Sopadito Nistanya Partaning Bathara Guru Pardoning Bayaya pijar kaluluh lecarna wardayan kaya gumning wana menika pupulun Bathara Guru ingkang rawuh wonten ing madaning kawah iya nggih pandulun ingkang praptana kene wonten wigatos ingkang pundi pun Pandhu Cemadong dawuh pupulun sumurupa kangge Pandhu
Wektu iki kayangan njungkiri Salaka geger awit saka pangamuk ing Brahala kang gegirisi njaluk panguwasa kayangan njungkiri Salaka nganti para Jawata ora kuwagang nrenggalangi awit saka rigening Kakang Narada katone ya mung para Pandhawa ingkang bisa nyirep dawuh iki ya nggih Pandhu. Mula kang mengkono ulun bakal mundhut marang Pandhawa. Saiki uga ulun tas saka ing kene lan ulun paringi pangapura kabeh kluturaning Pandhawa nggih Pandhu. Kepriye Werkudara? Aku wis kerasan ana kene. Kulun pun bapa mau paring dawuh durung titiwancine. Apa sira ora percaya marang dawing pun bapa nggih Bratasena? Tupi gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton. Lirikin sanging sang maweh gandrung. Prataning Kyai Sembarang. Pondo Pancawara swaring bumi langit sedheringkang harga kadya ngestrenana Bathara Guru iki Kakang Ismaya. Ya aku pancen niat ngadepi kowe Manikmaya. Guru yang nitek saka tembungmu sing unine kowe menehi pangapura marang Pandhawa kuwi mau mertelakake menawa gegere kayangan mau jebul durung bisa ngelingke tumindakmu kang salah kowe Manikmaya. Yen pancen kowe kuwi dewa isih duwe rasa pangrasa kudune isin kowe ngucap kaya ngono kuwi. Sing salah dudu Pandhawa, sing salah kuwi ya dapurmu dhewe iki Manikmaya. Kowe mbok aja banget olehmu nyalah gunakake wewenangmu. Dumeh kowe lagi nyekel panguwasa kok terus dienggo perwasa wong sing tanpa dosa Bathara Guru. Ing atase Werkudara kuwi ndandani jiwa kani medhar kawruh rasa jati ya kawruh panunggal ya sangkan paran. Lah kok malah tok anggap buka wadine dewa iki piye? Kuwi wadi sing endi Ati sing ndi? Ora dewa pengung ora kuwi. Barang becik dianggep wadi. Barang demen karo Durga ora dianggep wadi piye. Buta wedok kok grumut pirang-pirang dina. Nganti rusak tumindakmu. Kowe lali aku iki dewa le. Le ru. Kowe iki adikku. Pira bara kowe matur nuwun karo Werkudara sebab ora ketang plungsu-plungsu dheweke wis melu udu. Ngrewangi dewa ndandani jiwane menungso supaya tansah eling marang dalan sing bener. Bathara Guru, yen olehmu dadi pemimpin dewa, mongko cak-cakamu isih kaya ngono kuwi. Isih seneng nyalahgunake wewenang, aja njagake yen kayanganmu kuwi bisa tentrem. Kowe dadi dewa kuwi aja sistem pamilih Ru. Nek ora grupmu ora tok ayomi kuwi aja. Kudune titah kabeh iki tok ayomi. Ben kabeh bisa ngrasake yen rumangsa duwe dewa sing tukang ngayomi. Ngerti? Yen kowe ora ndang ngrumangsani kluputanmu, aja jagake kowe bakal langgeng olehmu dadi dewa. Wong dewa kuwi dudu Gusti Allah. Dudu sing nyipta jagat. Mudeng. Cekae aku ora trima. Aku arep gugat karo dewa sing sak dhuwurmu. Aduh Kakang. Kakang Ismaya, aku ngakoni kabeh kleputanku Kakang. Aku njaluk pangapura Kakang. Kule karo njuk ngapura nyang aku, karo kuwi. Kowe njaluk pangapura karo wong sing tok gawe wis uyah-uyah mau. Nggih. Werkudara. Apa?
ulun mundhut pangapura marang sakabehing kluputan Kuyunggir Bratasena. Piye Pandhu bapakku? Werkudara Gusti yang nyipta jagat wae paring pangapura marang titah kang wis mertobat lahir batin Werkudara. Bathara Guru, ya aku meni pangapura marang jeneng sira. Sawise kita nyapura marang tumindakku kang luput, ulun mundhut tulung marang jeneng kita Werkudara. Sirepen gegering kayiwangan saka pangamu ing Brahala mau Bratasena. Aku saguh madhangi petenging kayiwangan. Watonku ya bisa madhangi petengku. Apa kang dadi petenging atimu nggih? Aku prihatinake bapakku Pandhu ibuku Madrim kang semapan ana ing kene. Apa para guru bisa mapanake bapakku Pandhu ibuku Madrim ing swarga tundha sanga. Aku saguh madhangi petengmu para guru. Priye kakek? Ambuh. Kono putrana Dewi. Yen pengen pulih lakon sing becik ya kudune kowe nuruti marang areping si Werkudara. Nek kowe awal nuruti marang Werkudara, ya wis bubrah kayanganmu. Swarga tundasa, hai aku wis krungu. Wis sing dhuwur dhewe aku Werkudara njaluk ora nganggo tanggung-tanggung, mesti sing dhuwur dhewe. Nemung tundha 5 tundha 7 ki nggo apa? Tundha 9. Lho. Iki swarga sing endah banget. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap lakon. Nur kincaning sang malih candrung. Oh iya ya nggih Werkudara. Wiwit pri kalenggan iki Pandhu lan Madrim ulun entas saka kawah candra dimuka. Tumuli ulun papanake ning swarga tundha sanga Werkudara.